Ano? Sing nyanyi rada tuwek. Rasa munggah-munggah. Nyanyi rada tuwek tapi sosok banci barang. Oh iya iya. Jupar ono kae. Ngene. Ana dene jaranan Mas. Iya, sedot om. Iya. Iya. Kayaknya kayak banci barang. Nggih, kok tak metu dhuwur ngono bancine. Iya. Eh, sendang sepinten Pak De? Iya, iya. Ayo Mas. Iya, limat. Aku kelingan ngon lo Mas. Kupo kae Mas. Pian tak. Goleren Mas. Piro Mas? Ayo Mas. Eng cagak kapak tulisan ngono lho warna apa tanda ise praman ngono lho Mas jenenge kupa asmara piye nek ae lho Mas kanggo antum ya tresno ngene lho Mas. Ayo Mas. Sedot Mas. Nimpah ke pati. Wiwit-wiwit. Orang bakal lali. Ngono lo Mas, piye Mas? Piye Mas? Kalau wis kesel Mas. Wis ngene Mas. Terus. Sini ketrok. Aku tak tambahin saya. Ayo, Mas. Sing tak tetek blakur iki Mas lho. Ngene lho Mas ya. Ngene. Neno, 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 tak tak ya. Kuwi ra tak ping telu ngono. Dadi iki cetha cetha nggih Pak Sun nggih. Mampi banget. Terima kasih. Awas jam sindene motok. Motok. Es. Mas. Eh, ngono, Pak. Jajal. Tolong. Pasukune jendul-jendul bang ape? Kupa kae nyimpen awati Mas. Wiwit pian. Ora bakal lali. Alah ngono lho Mas. Yo yo. Kupa kae. Kapan crito? Alah Mas. Tarik Mas.